Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, la hawla wa la quwwata illa billah, ma ba'd. Sagung para pinispo, sesepuh haji sepuh lan sedaya para rawuh ingkang sangat kita hormati, kepareng ingkang sepisan kita ngaturaken puji syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Dene kesempatan menika Allah paring rahmat dhateng kita sedaya sehingga kita sami saged panggihan ngestrenaken nikah dal menika. Salajengipun kula minangkani atur panuntun Bapak Rimanto selaku wali nikah saking Mbak Desi Sri Cahyani. Kula tinimbalan ingkang saperlu samangkih nyatet ngawasi peristiwa akad nikah antaraipun Mas Dwi Antoro kalian Mbak Desi ingkang kalian menika enggal badhe kawiwitan. Namun sesuai kelan prosedur badhe kita aturaken pemeriksaan ulang sakodaripun calon suami Dwi Antoro tepat tanggal lahir Bantul 18 Mei 2004 agama Islam pekerjaan karyawan swasta tempat tinggal Serunggo 2 Selo Pamiro Imogiri orang tua kandung ayah Bapak Poniman Ibu Satinah. Berarti tonggo desa. Oh, 1 2. Ya, Pak Enggo. Wis malah reti. Kecilek, nggih boten ngebis nek cilik. Calon istri Desi Sri Cahyani, tempat tanggal lahir Bantul, 1 September 2004, agama Islam, tempat tinggal Serunggo 1 RT 2, Selo Pamero. Putra saking Bapak Rimanto, Ibu Triwelasih. Wali nikah, status wali nasab, ingkang dados wali menika Bapak kandungipun Mbak Desi, Bapak Rimanto bin Tumijan, tempat tanggal lahir Bantul, 2 Juni 82. Di dalam mugi wonten Serunggo 1 RT Kalih, Selo Pamiro. Mas kawin arupi emas 6 gram, 5 gram kalian narto setunggal yuta kawan atus 12.000 kali 150 rupiah. Sampun samukta niki nggih. Bapak Ibu sekalian, kegandengan samukaipun sampun samukta lan syaga, monggo kita awiti prosesi akad nikah menika kanthi waosan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Matur nuwun, salajengipun prosesi akad nikah samangke kita aturaken khutbah nikah. Sabadanipun menika akad nikah ingkang badhe dipun slirani dening Bapak Wali. Mangke salaman terus niki diwaos nggih. Salajengipun nek pun paripurna akad mangke kula ingkang ndonga nggih. Pramila monggo kita awiti khutbah nikahipun nyuwun gungan donga pangestu lan ketenanganipun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقد قال تعالى ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Sarang-sarang istighfar semoga. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Dwi Antoro, Saya nikahkan dan saya kawinkan putri saya Desi Sri Cahyani untuk dirimu Dwi Antoro dengan mas kawin emas 5 gram dan uang Rp1.412.250 dibayar tunai.
Saya terima nikahnya dan kawinnya Desi Siwi Cahyani binti Bapak Rimanto untuk diri saya Dwi Antoro dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijah al-Kubra. Rabbana هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
putra
biarsi lawa kalong luru pandelian jreh kawanan ing semune wetan bang sulaipun meratan dan yen mos bangun enjing rembulan mos kumlewang sak tengahe gunung lanang wadon sami ngayai kareti Para kakung miwah putri ingkang sinadahan ing pakurmatan sinambi rantu para kadang mirandem nggih ngaturaken pasugatan kemaring samangke marak sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya kanca-kanca campur sari kasanggetan katuraken pasugatan seri campur sari pinaka mecah spining swasana ugi nderek pangaji bagyanipun pepunden kula Bapak Rimanto sekalian Ibu Triwelase ingkang lenggah wonten ing srungga setunggal Sela Pamyara Imogiri Bantul kadipun kagungan kersa mula kramakaken ingkang putra pawestri sesilih Dyah Ayu Desi Siwi Cahyani ingkang kapala kramaken kalian Mas Dwi Antoro putra Bapak Poniman sekalian Ibu Satina ingkang lenggah wonten ing srungga kalih Sela Pamyara Imogiri Bantul lumarap setunggal buku sawiji ngaturaken pasugatan seni campur sari Widowati cacakal wonten Dek Emiliana wonten Dek Bella katur wonten ngarsa panjenengan sedaya pinalih katuraken sugeng enjang sugeng lenggah sinabi ngrantu perkateng wiran mengenipun ngaturaken pasugatan sinabi ngaras kegedingan campur sari semoga
Matur sembah nuwun kanca Mbak Amel dan Mbak Bila, kula suwun Mbak Amel ampun lenggah kula rumiyin. Ngaturaken tetembangan ingkang jumbuh kelawan swasana menika ngaturaken sugeng rawuh lan sugeng regah wontenipun Baroyo Ageng Bapak Rimantos kalian Ibu Tri Welasih. Welasih. Menika kadang pisan saking telatah Srunggo kalih. Sela pamiyoro Nggih, menika Bapak Poniman kalian Ibu Satina. Nggih, sela pamiyoro Srunggo kalih, sela pamiyoro Imogiri Bantul. Derek bingah Mbak Amel dawuh pinanganten kekalih Mbak Desi dan Mas Dwi Antoro mugi-mugi dados keluarga ingkang bagya mulya. Amin. Umpama nek cara simbah-simbah ning ngendikake biyen Pripun? amung pepati ingkang saged minisahaken. Kepara anggenipun mangun baliwisma mugi dados rono manjing swarganipun Gusti. Amin. Kuwi ndongakno. Yes pokoknya aku idem jenengan Mas. Kok idem, nek penting aku ngamini, jenengan donga aku ngamini. Iya, sing nek kaya aku sing ndongake iku rung kaluan kabul, soalnya rung tau ngrasake. Nah, nek Perkataan itu adalah doa Mas. Tapi- Ora kudu ngenteni sampean ngopo-ngopo. Tapi nek sampean donga ngene iki sampean perkataan ngene iki engko Gusti mesti ngijabahi. percaya aku nek sik ndonga nek sik ngamini payo kae insyaallah diamini. Kabul insyaallah. Amin. Neng sik ndongake ming wong siji, wit tuwek ning langgar dhewe jam 2 bengi. Kuwi jenenge ngangeleng Mas. Malaikat gur batin ki bocah ki ngopo. Nggih. Nggih ngaturaken tetembangan ingkang jumbuh kelawan swasana. Tintingane barang Om. Minangka pandonga. Nadyanto namung tembang niki ya klebu dadi donga. Muga-muga sesuk ledo pahomake bagya mulya ndang diparingi momongan putra ya saleh, putri ya salehah ta. Ya gek ndang diparingi momongan. Tak dongake ya Mas. Tak dongake anakmu telu kembar ya. Yo, kakean Mas loro wae ra apa-apa. Nggih, monggo jenengan ajeng bawa. Nggih, kok tak bawa mengke langgami jenengan ya tum-tuman ya. Aduh. Hitung. Nggih, 75. 150. Alhamdulillah. Sapa sing arep menehi Mas? Duka nggih ya. Gegarane wong akrami Sangune wong omah-omah. Gegarane wong akrami. tutup pondro tuturupa amung ati pawi Sambung. Luput pisan kena pisan. Arak luput yo ping sepisan, arak dadi yo ping sepisan. Dadi wong sing jeneng omah-omah ki kaya sing diaturke simbah-simbah sepisan kanggo selawase. Iya. Ya. Yen angel langkung bareng tan kenoti nombas Sinambi ngerahapi pasugatan ingkang sampun cumawis Mbak Amel laras gegendingan campur sari langgam jenang gula monggo Cok.
nyinarengi rawuhipun kadang pisan. Jih. Gusti Allah maringi kanugrahan kang wujude gede banget. Muga-muga utane ora dadi utan sing mbebayani kepara dadi berkah ya Mbak Amel. Amin. Oh, dayani tandurane nggih tuwuh ijo royo-royo nggih Bu nggih. Panene kathah. Raja kayane lemu-lemu. Sing urung lunas utange gek mendang lunas. Amin. Mesti seru dhewe ya. Kok seru men ta iki? Bacotke nggih Mas. Nggih, monggo. Monggo. Langgam jeneng kula matur sembah nuwun Cek Amel.
Selamat pagi Dek Bella. Selamat pagi menjelang siang Mas Eko. Marak sowan wonten telatah Sronggo setunggal selo pamiyoro bantu. Marak sowan kula nuwun Bapak Ibu sedanten kemawon. Luar biasa pangoyong pisan akeh banget. Banyak sekali ya Mas. Pratenan yen kagungan kersa kuwi srawungane apik. Serawunge apik. Mula kapinutsun kagungan kersa sing rawuh ndongake ya akeh. Akeh alhamdulillah nggih. Mana Dek Bella baik kabarnya? Alhamdulillah Mas Eko jenengan pripun? Kademen. Saya rene kok saya cilik. Ya jenenge menungso ki ngono kuwi. Apa mergo kademen juk mengkeret? Kademen ki njur cilik. Neng aku kok saya gede ya Mas malahan. Nek esuk gede. Pengalaman loh Pak niki Pak. Bela- Jenengan nggih ngoten Pak. Gede cilik Oh iki lak jebul Bapak ya heeh. Gede cilik iki gumantung. Gumantung apa? Nek larune akeh ya gede. Oh, ngono. Iya. Nggih napa Pak? Nek tambah gede tak kandhani. Piye carane? Dicacahke tebok digodhog, Ya. dicampur polar. Lah kuwi padake apa? Ya raja kaya kuwi mau. Keterake tetimbangan ingkang jiwa kelawan swasana Dek Bella. Heeh. Iya. Menika suasanane tasih sing alus-alus. Jih, pun aturaken ingkang renyep kala rumiyin. Nggih. Langgaman ya Mas. Monggo, barang oleh, bem oleh, pendro oleh. Iya. Mas menika larase diwalik Mas. Oke, Heeh. siap. Molak-malik ben mateng. Nek ora diwolak-walik, Ayo gosong. apa bedane wong meteng karo wong gorengan gosong? Apa ya? Ya beda to wong meteng karo gorengan, ya beda menungso karo panganan. Beda. Lah piye? Beda ki Pak nggih. Wong meteng Bedane karo napa, Pak? karo wong gorengan kok gosong ki ana persamaane. Ora, bedane piye? Ya persamaane piye? Persamaane lali dintas. Sik. Jelaske sithik kepiye lha Lah ya lali dintas. Nek kan nek gorengan ki kudune diwolak-walik terus dintas ki ora nek gosong. Lah nek wong meteng nek ra Gorengan ki malah gorengan ki nek ora diangkat, ora diwalik telat ling angkat gosong. walah jan. Gorengan. Oh, ora ngono kuwi konsepe kok. Iya. Nggih, pun siap, Mas. Nggih, monggo kadung terus maca. Mereka sesarengan apa, Mas? Campur sari ini pun. Apa jenenge campur sarine mau nggih? Kasangginan ya? Kasangginan Kasangginan. production. Kasangginan. Selamat
ngantuk mengke nyambel bawang, kei jelantah, Lawe apa, goreng Mas? tempe bawang ya, jangan lombok. Nah, wis tadi. Lupane godhong kates. Mongko Lombok lagi larang lho, Mas. Oh, saiki lombok larang ini. Aku ki tuku 5.000 ming entuk sak jimpit. Oh iya, aku Mula ya. sembari ibu-ibu ini tau krungu, larang ora kaya lombok, murah ora kaya lombok. Lah kok ngono? Ora apa-apa apa lombok larang PKH-ne medal gede. Meski ku tuku lombok. Kenyataan ini. Sesuk tak duduhi aku duwe koleksi anyar. Apa, Mas? Ning ngarep omahku ki saiki nek tulisan Piye kuwi? penerima bansos. Dirimu menerima bansos? Entuk. Wong sugih kok menerima bansos. Amin ya Allah, aku ki bansos entuk, bantuan anak yatim entuk. Nggih. Yen besangut wimbo patut nyoto jati sesarengan kasang dengan campur sari. Luar biasa. Saya deres, Saya Mas. terus elok. Ini ketok saka kene lho sawangan. Apa nih, Mas? Persiapane penganten arep mlebu Oh, ing iya. pelaminan tenan penuh perjuangan. Penuh perjuangan nih. Ora apa-apa. Dilajengke, Dik. Cih, yen besangut wimbo patut nyoto jati merati hemat
Jeneng ngrantu persiapan menika pinanganten sampun badhe lumebet wonten ing sasana pahargyan kepareng kuling sak mangke nyuni dipalilah nglarepaken lumaraping pinanganten kekalih mugi-mugi purwa ngantos ing musana boten wonten pambengan sedulapa gangsar wiyatan ana pambengan Pamadare Cokolodang Pranyata sasmita gaib sak saleh dadi jangka sapa wae kang angrantu antuk pitutuh yakti marti keng kesang rayu yuwarna saneskara tan mingerke plating widi pekat-pekat anyekat tekaning kodrat kanca padha piyarsana risang penanganten kekarone wis mijil saka panti busana kemarep ana ing sasana pahargyan rasa pangrasane manunggal dadi siji untuk perayaan kulawarga kang den lakoni ing sak lawas urip risang pinanganten kekarone sigra kapanggihaken ari kalenggahan punika kapurwakan pasrahing pisang sanggan ingkang kapasraken pun Bapak Rimanto pinangka ngluwari sesanggeman tuk nalika nguni sawusnya minawar-mawar tembung ingkang manis kapasraken pisang sanggan saking kadang pisan panjenenganipun Bapak Oniman sekalian Ibu Satinah kapasraken dhateng ingkang hamengkukati Bapak Rimanto sekalian Ibu katiti priksa datan ana kang cicir sawiji apa pranyata wis jumbuh kang dadi gegayuhane lumampah lolonan ana papan kang wis cumawisake menika warnanira kembar mayang ingkang dumadi saka wit kalpataru dewa daru jana daru kayune Purwa sejati godhong kang kinarya membeh woh surya tengsu ing samangke kepareng kasempyokake ana pamidhangene pinanganten kakung Mas Dwi Antoro ing pangangkah adoh saka bebaya suker sakit satemah kasembatan apa kang sinedya jumbuh kang ginayuh pasuki kang kesti rahayu kang tinemu langgeng datan ana pinambeng risang pinanganten kekarone nedya kapanggihake ana sajroning sasana pahargyan kapurwakan kanthi balangan gantal pinangka srana ron suruh ingkang tinalenan melang lawing kang warna putih yen to katiti priksa beda wujute siji rupane nanging yen to ginigit padha rasane
tinalenan wujuding wenang lawe warna seta mreceh nandi ngenira bebrayan kulawarga linambaran tresna ingkang suci ati ingkang tulus satemah bagya mulya sak lami-laminira. Nindakaken tata upacara ingkang salajengipun sumungkem ana ngarsanir Sang Pinanganten kakung pinangka tandha bekti mraceh nandi jejering putri tansah bekti marang jejering kakung Kusumadya papan rinengga kembang mawar melati lan kanthil jinembangan sak jroning tirta ingkang wening risang pinanganten putri Mbak Desi Siwi Cahyani sigra hangranu padha ranu tikesing banyu padha samparan ya kena denani suku mijiki samparipun ingkang kakung kanthi tirta ingkang wening jinangkepan kembang mawar melati lan kanthil sawusnya winawar mawar tembung ingkang manis ingkang medal saking kedaling ladi satemah kumantil kantil ana ing padoning netra ya ing padoning netya paripurna anggen ngranu padha kajawat astakti jinunjung jumeneng jajar marang risang pinanganten kakung pinangka pralambang pinanganten kakung junjung derajatipun tiyang estri jajar lenggahipun Piyai Kakung sampun paripurna Giripun nindakaken upacara ranupada wujudipun tigan inggih tetigan sigra binanting gangsar kang samya tinemu. Manunggal dadi siji warna kuning lan putih ing pangajap sawusnya manunggal kekarune uga manunggal wiji kakung lan putri satemah mijil atmo jengkeng soleh lan solehah kinarya nglajengake sejarah sawusnya satata ginan dengan asto bebasan datan bisa kinggang senadyan tamung sakrikma pinara sasra kairing dening bapak lan ibu risang pinanganten kekarone sigra lumarap tumujana ing sasana pamajang kinurmatan ungeling gongsa Lokananta. Lenggah ana ing sasana pamajang risang pinanganten kekarone
kawisuda pinangka raja lan ratu sahari. Jane kapan sekarang ingkang maneka warna lenggah ana sasana renengga ingkang sayekti yen to sinawang sarwa edi lan pendi risang panenganten kekarune Mbak Desi lan Mas Dwi nedya nindakake tata upacara salajengipun ingkang kawastanan kacar kucun nggih tampa kaya kaparingaken dening risang pinenganten kakung Mas Dwi kaparingaken dhateng Mbak Desi wujudipun kepeng emas kepeng perak jagung kawak deli kawak sing adoh dadi cedhak jalari urip sing kepenak mapan sing jenak mangan yo enak ora sasuwe-suwe ndang diparingi anak sawusnya nampa peparingipun risang pinanganten kakung nedya kacaosaken dhateng ingkang ibu panjenenganipun Ibu Triwelasih lan Bapak Rimanto. Nedyan jawat asta nyuwun donga pangestu risang berekaten kekalih wangsul dhateng papan palengganipun nindakaken tata upacara ingkang salajengipun ingkang kawastanan dahar kelimah ya dahar walimah. Denarani dahar walimah ya dahar kelimah ing pangajap yen nyomangun bali wisma muga-muga bisa sakinah mawaddah warahmah til jannah. Wujudipun sekul suci lam saringkeng den kepel-kepel dening Mas Dwi kaparingaken dhateng ingkang putri ing sakmangkih kadahar pinangka pralambang jejering kakung paring kaya paring nafkah dhateng tiang estri. Jangkep rasa asin rasa manis pahit legi pedes kadahar dening risang pinanganten putri. Nek cara simbah-simbah zaman biyen arak pahit, arak legi, arak asin dirasake wong loro. Ngenipun Mas Dwi mangun bali wisma kalian Mbak Desi ngupaya boga lan wastra. Entuke sethithik ya dipangan wong loro, entuke sak wakul ya dipangan wong loro, entuke sak piring ya dipangan wong loro. Ing sakmangke ugi kadahar sareng putra putrinipun. Sasampunipun paripurna nggih dahar kelimah kepareng ngunjuk toya wening ingkang sampun menet. Nggih mangun bali wisma linambaran ati ingkang wening wininging tias meneping kalbu ing pangajap bisawa rahayu kang tinemu basuki kang KSD jumbuh kang ginayuh sembodo kang sinedya langgeng datan ana pinambengan. Paripuripun ngunjuk toya wening risang pinanganten kekarone cenela jinopot duwung kalorot murih adoh saka rasa wani sigra nindakaken tata upacara ingkang pungkasan nggih
sungkem dateng bapak kelawan ibu. Mangkung ungling gongso pangliing maranggono nambahi riris ras jroning pangrasa. Ayu Desi Siwi Cahyani ngaturaken sungkem dateng ingkang Rama kelawan ibu. Pinangka purwakaning kandha purwakaning tata upacara sungkeman nemadahaken asta memuja ngarsane Gusti kepareng nyuwun tambahing donga pangestu. Mijil panggatenganipun ingkang ibu lan bapak alon naririh Bapak Rimanto paring pangandikan. Angger aja nangis moni. Ger anakku cah bagus Dwi Antoro tak paringi ngerti yo Nger wiwit jejabang nganti tekaning diwasa anakku Desi dosa lan kaluputane dadi tanggung jawabku cah bagus. Nanging sawusnya jinatu krama kelawan jeneng sira tak pasrahke jiwa lan ragane jalaran wiwit ari kalenggahan iki lahir lan batine jeneng sira kang nanggung cah bagus. Mula becik jeneng sira momong bali wisma anggonmu bebrayan kinarya srana gayuh kamulyaning Gusti. Sawusnya paripurna genipun ngaturaken sungkem wonten ngarsanipun Bapak Rimanto sekalian Ibu Triwelasih arsa jumeneng jumangkah ngaturaken sungkem wonten ngarsanipun Bapak Poniman sekalian Ibu Satinah. Maruto tatan wani lumampah kegodongan tatan ono kang wani obah sidem tan ono kang nyabawa amung ngurmati risang pinanganten kekarone ngenira netepi darmaning putra marang Rama lan ibu. Alon arire ungling gongso pangling waranggono nambahi tintrip swasana ana sajroning sasana pahargyan lon-lonan mijil panjenenganipun ingkang ibu Ger putraku kang biyen tak gedhong tak kudang tak tulang ora nyono babar pisan jeneng sira saiki wis dewasa
wis mundhak pikirmu banjur nindakake dawuhing Gusti sunahing rasa palakrama marang kang dadi jatuh kramamu Ger Desi sing becik jeneng sira ngladeni kakungmu ya nggih jalaran arep dikaya ngopo apa kang mbok tindakake sayekti dadi srana gonmu antuk kanugrahan saka Gusti Desi apa dene anakku Dwiantara mung welingipun ibu sesuk rampung ya ning jero kamar ora rampung ya ning jero kamar bebasan tangga tepar ora kena ngerti godhong semut ora kena krungu ya nggih paripurna yadipun ngaturaken sungkem wonten ngasanipun Rama lan Ibu kakalih sagung prarawuh kakung miwah putri sinaosa lumebet wonten ing tata upacara gagrag Surakarta nanging kula suwun para rawuh sedaya nggenipun lenggah wonten sasana rinengga risang pinanganten kekalih sinarengan unen-unen cara kina kula dherekaken ngunakaken unen-unen sepisan kanggo selawase sareng-sareng sing seru sing semangat pinangka donga muga-muga pinanganten kekalih rahayu ngenipun mangun bali wisma setunggal kalih tiga sepisan kanggo selawase amin amin ya robbal alamin kula suwun keplo astanipun mugi-mugi risang pinanganten kekalih kebaing bagya mulya datan ana kang bisa nggiri kuda durga mendak kala sirna tenebena saking pangrencana paripurna tata upacara panggih gagrag Ngayogyakarta ing samangke kepareng katur pasugatan beksan nirbaya katur wonten ngarsa panjenengan sedaya pinangka donga murih adoh saka bebaya
minangka tulak bolo. Sigra lumaksana makita kita. Nyuwun keplo astanipun beksan